jadi saya iki wis jam piro iki? Jam iki jam 10:30. Aku katene turu tapi gak iso turu dadi yo. Enak lah bu, aku bakal gawe sesuatu yang bedo malam hari ini. Jadi ngake mai opo. Game wani ngegame bengi-bengi ya. Kate ngegame PSG nostalgia titik. Gawe kon kabeh sing karo iki kater yang main game Sepdog and Wolf iki sing bakal nyolong-nyolong wedhus iki kasete bulak ngene wis karuan kabeh dadi ya wis guys. Langsung kita mulai saja main game yang satu ini ya. Cilangku ben main iki tahun 2000. Langsung saja. Nah, yang ini ki tampilan gambar set Dog and Wolf tadi yo langsung aja kita main. Ini apa ya? Di Indonesia lagi. Ya wis kewe, aku ben di London soalnya ya. Di London Gang Pitu. Yo wis langsung aja kita mulai. Lutut-lututanku wis main lumayan ado ya. Sekarang kita mulai ini. Di level biru enak, level siji saya. Soalnya kan kita harus memulai dari awal ya kan. Kudu merangkang sih, channel so Melayu ya. Oke, langsung saja. Yo, ini tampilane. Kok bisa dulu dewe gini-gini ada wong Joko Wedhus iku mang kono petani. Iki wis lali aku, iki wis cilian biyen main iki rek. Oke, kita coba main lagi saja dari awal ya. Kita pecahkan bersama misterinya, oke. Pemane iki? Duh. Ya. Gak perlu tutorial barang. Mencolotan aku belaku neke-meke. Belaku neke-meke. Lono, aku waduh sih. Ini kok ngejok waduh sih. Terus, di gini. Ini ada jembatan di lono. Ini ada batu. Ini di gini apa ya? Mencolotan. Alat-alatnya sing gawe nyolong wedhus iki opo dinamit kaya opo iki dadi teroris awake ya kaya dadi teroris awake. Kita langsung saja ke area wedhus-wedhus e soalnya game iki anjane yo game nyolong wedhus. Pinci banyu air terjun, banyu air terjun. Weh patane, lampu patane. Hai, ame itu ya. Ya, es tutorial manis kakak. Si, aku waduh si, aku si Joko di bom berarti si Joko ya. Kita coba bom. Eh, papa jaga. Ledos. Gosong. Oke, tak cek. Loh, di bom ya? Oh, cukup mana berarti? Ya, berarti gak bisa di bom berarti ini apa ini? Melaku alon. Gila. Wih, koning. Wih, cek. Jagai bomnya kan iso. Kuning apa? Itu waduh sih. Eh, jangan katiku. Eh, matamu ah. Matanya gak iso, lot kono gak iso. Melayu berarti. Iki beda nih, aku main game iki ambil kenyataan. Kenyataan nyolong peciti Wasunari lah ini game iki nyolong wedhus. Peciti Wasunari versi game. Niko Wasunari. Sopo sih nyolong pecitku. Iko sopo. Jadi tulok kanan kiri. Kita ambil saja. Jangan, tinggal jangan.
Sheep from the earphone, not to place your reboot your web is too far away, or it won't be able to see it. Okay. Yo yo yo, jadi ki, cium cari wongki mang. Kawan, iki enggak ya panganan iki, jadi iki waduh saya seneng panganan iki. Siapa jadi panganan sih? Yo kan, oh deh, deh bakal ngikuti di panganan ini. Jadi dipancing siapa panganan ini? Okay, paham. Pinter, paham sih aku tak emet muter. Maku sih. Yo, ini paham le. Okay. Ini macam si. Bayu Skak be, pinter be. Siapa kau minta dipacari Bayu Skak? Bayu lekap game, balik. Ayo, kolong. Kan, bisa kan? Tang. Oh, iso. Tang aku. La, bahagianya, wadusku sama aku, bahagianya, yore.
Wes tengok kono wedosku, wedosku pinter, kalah kok karo wedosku. Wedus nyolong, saya kenang di. Iya, nang kul, kulen dek, oke ini putraniku. Saya kenang kono ya bu. Oh lagi dengar, lagi anak mati. Apa ya nama? Oh ya, gaya dinamit mang. Si, terus. Oh kok dinamit eh? Di gambar dosno, tapi roh gambar dosno si Joko Wedus. Yo, begini ya. Dinamit. Wih, misong, detik, jangkri, ya, jus, kali, cila. Kena. Yo, wis, terbuka. Jangkri. Relax, rambaleo. Si alon-alon. Alon-alon iki dalane tipis. Woo! Jep. Eh, level 1 telah komplit. Terima kasih, Cak. Oke, di save dulu. Yo, itu mang sih. Kok agak mang. Jadi yo iki lah game Save Dog and Wolf. Jadi iki game anu masa kecil ku pian ya. Jadi misalnya kowe pengin main yo tuh kan ana iki kaset yo. Jadi yo. Nek kowe pengin main yo anu iki download ae, download di Google wae. Tulis ana Save Dog and Wolf download PC games ngono wis. Ono kok mesti. Ya wis nyenten mawon pun iki. Aku tak turun wis, Bang. Jam piro iki, Mang? Nyelesaino entuk ono wedhus saya soro iki.